sesembahanku linten lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mung lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan mung limang wektu kanggo brasta mun karlan sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan mung limang wektu kanggo brasta lan nafsu sedulurku aja nganti
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para punden, para sesepuh bini sepuh miwah aji sepuh ingkang satu hudat kinabekten. Para pangereh, pangebantuan pangebating praja satriyaning nagari ingkang satu hudat kinurmatan. Dumateng keluarga ageng Bapak Sudiono, Ibu Heni Rosita Dewi ingkang kawula hormati. Ugi sedaya para pamirsa kakung Semawana putri ingkang tansah winantu ing Supa Basuki. Langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken tansah manengku puja saperlu ngaos puji hasta wonten sandhap Gusti ingkang murbeng dumadi. Katithik ing hari kaudhangan punika kita sedaya saged makempal manunggal wonten ing adicara tasyakuran walimatul kitan ugi walimatul akikoh adik Alarik ugi adik Mesya putra putri saking Bapak Sudiono Ibu Heni Rosita Dewi kanthi ginanjar wilujeng tanpa pambah. Nuwun para pamirsa kakung Semawana putri, kula waosaken urur rantamaning adicara ing sak mangke. Adicara ingkang kaping 9 nuwun inggih adicara pambuka. Sumrambat wonten ing adicara kaping 2 nuwun inggih adicara upacara adat Jawi ingkang badhe dipun laksanaken dening ingkang Hamengku Gathi ugi dipun pangarsani dening Bapak Marjono. Sumrambat wonten ing adicara kaping 3 wong inggih adicara atur panglipur saking para kadang siswa langan budaya ugi sak piturutipun. Lajeng kapicara adicara ingkang pungkasan won inggih adicara panutup. Para pamirsa kakung Semawana putri ingkang tansah winantu ing Supa Basuki. Pinangka pambukaning swasana sumangga sarang-sarang kita wiwiti adicara ingkang kaping 9 nuwun inggih adicara pambuka. Kanthi raosan basmalah sumangga sarang-sarang bismillahirrahmanirrahim adicara kawiwitan. Sumrambat wonten ing adicara kaping 2 nuwun inggih upacara adat Jawi. Dumateng Bapak Yono kaliyan garwa ugi Bapak Marjono pinangka mangarsa upacara kasuwun minggah wonten ing papan panglipuran sasana ugi wekdal dipun sumanggaaken. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Namo Swastiastu, Namo Buddhaya. Sih tentrem rahayu. Mugi kajiwa kasalira wonten ngarsa jiwangga kita sedaya para rawuh, para pamirsa kakung Semawana putri ingkang tudak kinurmatan. Nuwun kawula nuwun kepareng wonten ngasanipun para rawuh, para pinisepuh, para pepunden ingkang tudak kinurmatan. Kepareng ing mriki kawula minangkani atur pamundhutipun saking adik kula Yono tiyang sekalian garwa. Kinen marak matur saha mbabar gatining sedya saha ubaling kandha ingkang sampun kaweca wedal ingkang sampun kapengker. Kanthi menika ing dinten wanci latri menika panjenenganipun adik kula Yono sekalian ibu badhe mbabar gatining sedya lumantar jiwa raga kula ing samangke. Dene panjenenganipun adik kula Yono tiyang sak keluarga atur panglipur dumateng para keluarga lan para pamirsa
lumantar nggih menika seni kita siswa budaya ing dusun Bongangang ingkang dipun sembuyung kalian Pandu Agung saking Kendal Campursari grup Campursari lan ugi ingkang dipun sembuyung sound system saking Kebonan Bapak Jiwandi. Kanthi menika kawula nderek bingah sangregaken swasana ing dinten dalu puniki. Nuwun wonten pangarsanipun para rawuh kakung Sumana Putri. Keparenging mriki kawula sadèrèngipun ngaturaken manggih pidato sing sedya ing dinten dalu puniki. Sumangga sami sesanti munjukaken ras puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. So wonten ngarsanipun Gusti Yang Maha Suci. Katitik ing dinten dalu puniki panjenengan para rawuh dalasan kula sak rombongan tansah ginanjaring kasugengan sarta kanikmatan bagas kewarasan saengga saged nuhoni saha saged amresani pagelaran ing seni tari reog ing dusun Pangan ing sak mangke. Wonten pangaranipun para bapak, para ibu, kepareng ing mriki. Panjenenganipun Bapak Yono, saha Bapak Bantiang sak keluarga. Angklumasi kathah ing kalepatan, kathah kekirangan. Anggenipun paring suka panglipur bab menapa kemawon. Nyuwun agunging pangapunten dumateng sedaya para rawuh lan para keluarga ing RT 3 menggahipun panjenenganipun Bapa turut ingkang kenggenan. Panjenenganipun Adik Yono saha Reban tiyang sak keluarga nyuwun agunging pangapunten sedaya kalepatan, sedaya kekirangan, kathah ketilapan menapa kemawon nyuwun agunging pangapunten lumantar jiwa raga kula. Kanthi saklajengipun panjenenganipun Adik kula Yono babar gatos sing sedya ing dalu punika ingkang sepindhah inggih menika ngawontenaken Walimatul Kekoh saha Walimatul Kitan ingkang sampun kalampah dinten kapengker. Sajajanipun dereng wancinipun nanging beta kawontenan tasih alit menika sampun dipun kitan menika sunahipun Kanjeng Nabi mboten dados menapa-menapa. Wonten ngarsanipun para pepunden, para pinesepuh. Ing mriki panjenenganipun Adik kula Yono sekalian ibu dalasan keluarga. Nyuwun idipalilah, nyuwun tambahing pangestu, nyuwun doa panjenengan sedaya. Mugi-mugi acara Walimatul Kitan saha Walimatul Kekoh ing sakmangke tansah saged lebar luar sedayanipun lan saged dados putra ingkang soleh, solekah, sakinah, mawaddah. Intinipun ingkang kakung tansah bekti dumateng tiyang sepuhipun, saha bekti dumateng agaminipun, bekti dumateng keluarganipun lan benjang dados jalma ingkang dados tepa tuladaning tangga tepalih menggahipun negari. Kanthi menika ing pangajap panjenenganipun Adik kula Yono tiyang sekalian tansah nyenyuwun nyadong deduka wonten ngarsanipun Gusti Kamukawasa ing bilih wedal ingkang sampun kapengker. Wonten kalepatan, wonten kekirangan anggenipun gadah pangucap menika nyuwun pangapunten dipun luwari dinten dalu puniki. Kanthi menika panjenenganipun Adik Yono rikala wedal ingkang sampun kawuri anggenipun ngayati bebrayan enggal sampun sawetawis dangu dereng kagungan putra. Nate gadah pangandikan besok yen aku diparing momongan dipercaya karo sing kuwasa aku diparing momongan aku sok arep seneng-seneng utawa aku arep ngetrenke reog wong aku ya anggota reog ngoten. Lah pramila saking menika dinten dalu menika panjenenganipun Adik Yono tiyang sak warga badhe mbabar gatining sedya ingkang sedyanipun nggih namung mengaten menika dinten dalu menika mugi-mugi saged luar
saged sah boten gadah utang sok sinten kemawon, boten gadah utang kalih Gusti Kang Maha Kawasa, anggenipun gadah pangucap sampun dipun luwaring dinten dalu menika. Mekaten ingkang dados pamatur kula. Kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten kanthi menika kawula mboten ketang sakimah, kula badhe maos donga kula kinten mboten padha kalih sampeyan. Singgah-singgah kala seminggah durga mendak kala serna serna saking kersane Kang Maha Kawasa. Adek-adekku Ibu Pertiwi, sedulurku Keblat Papat, kudungku Jati Wasesa, dudu wasesaning manungsa nanging wasesaning Kang Maha Kawasa. Rahayu, rahayu, rahayu sak lami-laminya. Matur sembah nuwun. Urut tatas titis tuntas punapa ingkang sampun dipun laksanaken dening Bapak Sudiono kalian garwa. Pangarsa upacara menika Bapak Marjono. Menika upacara patandha utawi simbol punapa ingkang sampun dados kajat utawi nazaripun Bapak Yono kalian garwa sampun rampung utawi sampun tuntas. Nuwun para pamirsa kakung semawana putri, sumrambat wonten ing adicara kaping 3 nuwun inggih atur panglipur saking para kadang siswa langan budaya dipun aturaken satunggal tarian menika tari mesiran sareng para kadang siswa langan budaya. Nanging saderengipun matur sembah nuwun dumateng sedaya tim utawi rekan kerja ingkang sampun bekerja sama pada acara malam hari ini. Ada tim dari AJ Audio, Sound System dan Lighting. Ada juga tim dari Aswara Musik Indonesia. Ada juga dari rekan-rekan OR3, organisasi remaja RT3, dan juga untuk para YouTuber-YouTuber yang ada di depan sana. Kami ucapkan matur sembah nuwun, matur thank you atas partisipasinya mengabadikan momen pada kesempatan malam hari ini. Sumrambat wonten ting para kadang siswa langan budaya dipun aturaken satunggal tarian tari klasik mesiran sareng para sesepuh-sesepuh saking para kadang siswa langan budaya. Sumangga papan ugi wekdal dipun sumanggaken. Nuwun.